Siapa kau? Nyoba lah. Weh, ini ana sing begal lho. Apa? Yakin. Kono ya sing begal. Iya sarung wingi tenu cah. Wetan, rokco. Di sana. Puyo kelewat mana muter-muter kok bocah. Oh, pansen kowe. Iya, Wingi ku sing nangis yo. iya diparani Oh, tenu melah sing bocah. nemen ko. Kebuki ngono. Ya, Kenen ya. Aja kayak gue mana ya, Bang? iya mau dipatur wingi. Oh, iya wis. Nah, Kayaknya tasi kerjaan mana lah? lagi apa? Iya kayaknya lagi duit bangkrut nang didentong wingi aku lakir bocah weton. Lah kono wingi sing bocah akeh tas main slot ko, masa orang ngebruk na duit lah anta nemen. Lah, yang mana-mana ngundurunan. Balik bae lah. Balik kita. Yuk. Anak apa kah putih-putih ya? Gue kenang apa dil? Nang apa? Apa sih melayu? Kan bisa Melayu, ngos-ngosan lah. Aja ngos-ngosan wis. Temenan nyung karena temuni putih-putih. Nyuman balik ke situ lah. Bulan bengi-bengi balik bae apa ya? Ah, telat. Lah, kemana lah? Woi, bro! Weh, meno. Yang konyong mana? Ini lah mana Den? Ini yung nak kemana merinding nemen ya? Apa perasaannya yung bae? Ya, tak terjam bae wis. Di, kayak putih-putih apa ya? Lah, yung tadi curiga. Kenapa kayak bocah Melayu kayak wetan etar. Somot yo lah kayak mirah Melayu bae. Iya, kue yang melayu-melayu. Kenapa? Kayak si Samir. Minta kayak ngene tak makin curiga nih. Kayak bocah lorong Melayu kayak minta takon ikat dile bayo yo. Aduh, ajis nemen. Yang pecah mirin dijakin. Til, tening kon megi Melayu til. Supaya mikir putih-putih ning kana. Jupan Wah, dile pantesan bayo. boy, migi Yo. beca Si ciana sing. Yuban dile bayo. Yo. Nah kon bener, pan mana mar? Kon ora wedi nih. Lah, ya orang Dewi su. Ya wis yo, parane yo. Guys, saya sudah mengeprank orang ini. Aku akan mengeprank di mana lagi ya? Subscribe ya guys. Ah, kowen. Wah, coba ini. Awas kon, maning-maning. Yo melu nyong yo ning kantor. Iya kayak pocat tuyul. Yo.